Tahan. Kopi mana kopi? Mak, kopi ini di mak. Oke. Sedap. Jantok. Ngendi ya penak iki? Golek jambulae info golek jodoh. Terus golek sik ah. Wah, kopine di gua. Bol, aja mati bol. Sing larane aku sapa bol? Bol. Loh. Ora mati to kowe? Lah, nek. Ngopi-ngopi sik. Loh, kok kopi mau? Lho, ono. Yo wong ngene iki, nek kancane pinjangan terus nek. Iki rokok ya enek, tapi koreke ra enek. Kene ya. Ya mau kene kono. Ati ning kene. Wah. Kene kan yo males aduk. Jenenge Koreke ra enek korek. Iya, Ding. Anu jikon dek ning kelompok dek. Oh, oke siap. Siap, pamit. Rokokane mek gor. Buntelan iki. Wis ora apa-apa ya usah dhewe. Dibang sampunan lek jaluk bapake. Wong buntelan ngene iki. Kerja ngendi wae? Mbak kerja. Melaku apa piye? Melaku wae. Apa kerjane? Untuk kerja. Wah, jodoh-jodoh emang lho. Oh. Saiki akeh nek Google. Lah iya jarene kancaku yo ngono. Saiki mikir saiki. Mikir piye? Nek golek pacar saiki mikir. Piye? Mikir piye? Ora peh ganteng, penting enak duwe budal ayu, tenang. Mosok to? Saiki ngono. Beda karo mbiyen. Saiki wong wedok nyawang fisik. Jaremu duit-duit oleh. Lah iya lagi ra. Wis elek ra duwe dhuwit, dua karo wong wedok. Dua ya. Ibarat berlian ning jero sampah. Kan ra ketok to. Oh, Ra ketok wis dijarne ae, dijarne. dijarne. Tapi regane pagah larang. Heeh. Lek cethuk wonge tapi. Lah iya, lek cetok regane pagah larang. Duit 100.000 dikekne di share-share leteng regane pagah 100.000. Oh, 100.000. Lah iya, tapi lek cetok, lek ora cetok ya kuwi. Dan lanang elek ra duit. Ngopi tenan. Takon iki enak. Gelis-gelis ngene iki ya. Buanglah sampah pada temannya. Matamu kowe. Lah piye lho? Piye njalukmu piye buang sampah pada piye? Buang sampah pada tempatnya ngono lho. Oh, pasti Aja ning sungai ngene iki ning sungai ngene ya
percemaran alam yo ngene iki. Wis ditulisi jangan buang sampah di sungai ngono sik. Banjur sik nyalahne pemerintah. Lah iya. Pemerintah yo goblok kok. Nyapa goblok iki? Lah iso nyaring wae kok nyaring dhewe. Nyari dhewe sudik men ulah-ulahe masyarakat dhewe kok. Bene. Untuk bayar. Nah, aku ora untuk bayar. Pengangguran sukses ya gue. Pengangguran. Kowe ora kerja piye terusan? Saya maling. Kena maling. Maling atine wong wedok tapi ojo maling duit. Ngene gak apik. Ngono ya. Piye saiki golek foto ning Google Map piye? Main Ya, yo. Google Map. Makanya ujung apa ya? Mulai wis. Lah gak usah nang kene sik. Ini ya. Penting wis ana kopine karo rokoke. Ah, bah, ger. Ah. Omongan tanggomu lek butuh mantu elek-elekan aku siap. Yo gelem ae. Tetanggaku yo gelem ae barang gelem dhewe mantu kowe. Tapi bocahe gelem orane. Cuh. Karek bocahe. Lah wong tuane dhewe panggayo muni yo ae. Karek bocahe sing gelem orane. Bocah mesti gelem e. Mesti Apa? gelem. Mesti gelem. Terus yo gelem. Yo lek susu. Diancem ngono. Pilih bondo apa cintamu, Dik? Ngono. Wis jenenge Pilih nyapa apa pemaksaan, cintamu? gak Ora oleh. apa-apa. Ini pemaksaan nih. Gak oleh rapi pemaksaan. Oleh. Gak oleh. Jarine menghalalkan segala cara demi mendapatkan dia. Oh, sebentar pokok aja lho. Wah, Los. manggah los aduh. Nyapor ra los. Ah. Karek citine tok kopi ya. Kayak bunyi. Kena. Jangan bener. Wah, wah, rasanya jan kayak banyu goro. Tak kira aku can kapok. Wis kadung mobil, los. Ah. Wis saiki penak ade nanti. Boleh jodoh ning Google Map yo. Ayo, Yo. terong mleh sik aku. Aku wis arep mleh. Adus, Ora usah langsung OTW ngene ae. yo.